Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bu nyai, para ustad ustadzah, para sesepuh, ugi para pinisepuh ingkang sanget kawula mulyakaken saha ingkang sanget kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Suyati beserta Ibu ingkang sanget kawula hormati. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu undangan, para hadirin hadirat, para biyada sinoman, sedaya ingkang rawuh wonten mriki panggonan, termasuk tukang son, tukang terop, tukang jajan, tukang kopi, tukang foto. Matur nuwun. Nggih. Alhamdulillah gawedheran. Alhamdulillah loro gede-gede. Sing iki loro dawa-dawa. Matur nuwun. Dumateng sedayanipun ingkang rawuh wonten mriki panggonan ingkang sanget kawula mulyakaken. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu, semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan, wonten ing dalemipun Bapak Suyati. Panjenenganipun Bapak Suyati anggadhahi hajat, lek jarene wong Jawa ngethok pucukan. Ngoten nggih, Pak? Ibu ra usah takon pucukane apa. Nah, lek jare wong Jawa ngethok pucukan bahasa Arabe diarani khitan. Leres napa mboten? Lek basa Jawane dikrama inggilna dadi selaman. Selaman niki lak jenenge wong to, Pak? Alhamdulillah kita sedaya dipun pinanggihaken wonten mriki panggonan acara sunatan ndongakne Adik Viano. Mugi-mugi saged dados putra ingkang soleh,
berguna bagi agama, nusa dan bangsa saged damel gandolane tiang sepah benjang dhateng swarginipun Gusti Allah. Dalu menika ngawontenaken acara pengaosan tur ndonga sareng-sareng. Mugi-mugi kita sedaya tanpa terkecuali ingkang rawuh wonten mriki panggonan mugi-mugi kalian Gusti Allah dipun paringi barokah umur. Umure panjang tur barokah. Rezekine lancar kathah turah barokah. Saged damel sangu ziarah dhateng Makkah Madinah. Turahe mangke saged damel tumbas kebonan tur sawah. Menawi turah malih saged damel nyelengi tumbas omah montor tur mobil mewah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wonten mriki panggonan rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, anak turun-turune sedaya soleh solihah. Saumpami sampun wektale dipun pundhut mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah tur mugi-mugi kita sedaya dipun tebehaken saking balak lan musibah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Sayah napa mboten? Mboten. Asline nggih sampun sayah ngoten nggih Pak nggih. Asline sampun sayah. Nanging alhamdulillah kempal kalih keluargi kados ngaten menika biasanipun rasa sayahe ilang sing wonten niku rasa seduluran tur rasa bungah nggih mboten. Alhamdulillah kala wau dalem sampun jagongan kalih keluarganipun Bapak Suyadi wonten ingkang saking Blitar, wonten ingkang saking Gunung Kawi, wonten ingkang saking Ngajum, wonten ingkang saking Gedangan. Masya Allah butuhe mriki niku ndongakne bolo-bolo nggih mboten. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, langsung kemawon ngaos wonten ing dalu menika temanipun khitan utawi selam. Bapak Ibu, nalika zamanipun Kanjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh alaihi musholatu wassalam menika dereng wonten perintah khitan utawi perintah selam saking Gusti Allah. Jadi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Kanjeng Nabi gangsal menika urutane Gusti Allah dereng merintahaken selam. Dene wiwitanipun wonten perintah selam saking Gusti Allah. Menika kalian Gusti Allah dipun wahyoaken dhateng Kanjeng Nabi Ibrahim nalika Kanjeng Nabi Ibrahim menika sampun yuswa 80 taun. Niku Pak. Lah nggih. Dadi nuwun sewu. Niki ngajine basane ndamel basa campur aduk Pak nggih. Keranten menawi sumber Manjing Kilen celak kalih Donomulyo celak kalih Blitar menika jawinipun kan Jawi alus. Menawi kula menika Jawane Jawa rada dura. Dura nggih mboten patos saged asline tapi Jawane niki Jawa kasar. Mboten napa-napa nggih. Nuwun sewu. Dadose Kanjeng Nabi Ibrahim menika angsal perintah khitan saking Gusti Allah nggih. Gusti Allah mahyoaken dhateng Kanjeng Nabi Ibrahim niki perintah khitane saknalika Kanjeng Nabi Ibrahim yuswane 80 taun. 80 taun kait oleh wahyu perintah berupa sunat. Bayangne Pak. Sunat umur 80. Ulet iki piye to? Gawe senso. Ana sing ngomong boding grendo senso.
Wonten salah setunggiling kitab dipun jelasaken Kanjeng Nabi Ibrahim nglampahi selam menika dipun kethoki piyambak jenenge gawe kodum apa kodum kuwi kampak. Loh, kampak niku sakniki kampak ki apa to lek ngarani kampak ki? Pecok lho to. Dadi oleh perintah sunat, sunate dilakoni dhewe umure 80 alate gawe pecok. Saged mbayangne, Pak. Hah? Mbayangne tok lho wis senep. Lah niki. Nah, sak mantunipun Kanjeng Nabi Ibrahim, sak mantune Kanjeng Nabi Ibrahim sinten, Pak? Sinten? Apal napa mboten to? Mboten. Belas. Jadi wong Islam pirang-pirangane puluh tahun 25 nabi nama-nama yang wajib diketahui niki mboten roh belas, Pak. Oh, Islam KTP. Saumpami dilakokne kaya cah cilik niku mboten apal to? Adam, Idris, Nuh dan Hud, Soleh, Ibrahim dan Lut, Ismail, Ishak dan Yakub, Yusuf, Ayub dan Musa, Harun, Dzulkifli, Dawud, duduk Daud, Kak. Dawud, Sulaiman, Ilyas iki piye to? Yasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Nabi Muhammad. Dadose miwiti Kanjeng Nabi Ibrahim ngantos Kanjeng Nabi Muhammad ngantos benjang dinten kiamat kubra umatipun ingkang jaler kedah dipun khitan utawi dipun selam sedaya. Pertanyaan kula, tiyang kakung-kakung ingkang wonten ten ngajeng kula menika kinten-kinten sampun selam sedaya napa dereng? Dereng, Pak. Ya Allah, niku wedi karo pecok jarene. Pancene mature wong sunat iki lara niram. Nggih napa mboten? Pertanyaan kula dhateng ibu-ibu, sakitan pundi kalih tiyang babaran, Bu? Jawabane bapak-bapak iki bener. Sakitan tiang sunat ning mergane sunat iki mung sepisan. Ya prasaku lek bolak-balik apa ya tambah entek to. Nggih mboten. Ya ngepok lak bahaya to, Cak. Nggih, pramila saking menika mulai zamanipun Kanjeng Nabi Ibrahim ngantos Kanjeng Nabi Muhammad ngantos benjang dinten kiamat ageng kiamat kubra umatipun ingkang jaler kedah dipun khitan utawi dipun selam sedaya. Pertanyaan berikutnya, napa tiyang jaler menika kok kedah dipun sunat? Nah, jan jawabane to ben ora dawa lho to. Selain jawaban niku napa malih? Ben ora landung. Landung ki apane dawa to? Wis ana ae ben ora dawa, ben ora landung, ben ora nglambreh lho to. Ngapunten, jawabanipun tiang jaler ingkang boten dipun sunat cara fikihe yen adus jinabat boten sah. Amargi nuwun sewu ing salebetipun ngapunten niki ngaji Pak nggih. Ing salebetipun pucukan menika taksih kelebetan najis. Kuwi lek ora diguwak senajan arepe adus jinabat tetep ae nggawa najis. Apa-apa marai ora sah. Paham nggih Pak nggih?
Nah, lah terus lek menurut ilmu kedokterane apa pucukan kuwi kok kudu diguak? Soale ning jerone pucukan kuwi mengandung penyakit. Niku lho. Dadi cocok antara ilmu agamane karo ilmu kedokterane. Lek menurut ilmu agamane pucukan sing ora diguak nggarai uripe nggawa najis, paribasan adus jinabat tetep ora sah. Menurut ilmu kedokterane, ilmu kesehatane, pucukan kuwi lek ora diguak nggarai penyakit. Nah, makanya sing jenenge penyakit iku aja digawa, penyakit niku lebih baik dibuat. Pucukan luwih apik diketok. Nggih napa mboten? Nah, pramila saking menika para rawuh, Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kita sedaya napa malih panjenengan ingkang kakung-kakung sebagai seorang muslim, sebagai tiang Islam jaler kedai ndereki napa ingkang dipun perintah kalian Gusti Allah ingkang dipun wahyuaken dhateng Kanjeng Nabi Ibrahim lan sak ngandhap-ngandhape monggo sami didereki kersanipun kita sedaya saged dados manungsa ingkang sehat tur saged dados manungsa ingkang manut dhateng perintahipun Gusti Allah. Sampun paham nggih Pak nggih? Nah niku makane sak menika paribasan ingkang rumiyin-rumiyin gadah unek-unek apa wong lanang kuwi kok kudu disunat ya kuwi jawabane. Dadi paribasan ora disunat ngalor ngidule ki nggawa najis. Paribasan ora disunat ngalor ngidule nggawa penyakit. Lajeng nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Bocah menawi sampun dipun selam saumuranipun adik Viano menika sampun memasuki usia remaja. Lak ngoten to? Nah, pramila saking menika bocah yen wis mlebu usia remaja kedahe ngatos-ngatos estu sebagai orang tuanya Pak Suyadi tur Ibu kedah didik ingkang saestu ngarahne putrane piye carane supaya putra iki dadi putra sing manut marang tuturane wong tuwa tur manut marang aturane agama. Keranten Bapak Ibu ingkang kawula hormati, zaman sak menika niku medeni sanget. Nggih mboten, Pak? Menungso yen ora ngati-ngati zaman saiki Masya Allah medeni ingkang saestu. Mula agama ayo padha digawe cekelan sing temenanan bene awake dhewe menika slamet bejo donya dumugi akhirat. Saumpami nuwun sewu mboten namung kagem Bapak Suyadi tur Ibu kemawon, kagem kita sedaya ingkang rawuh wonten mriki panggonan, sedaya ingkang rawuh menika kathah-kathahe sami sepuh-sepuh. Kula yakin ingkang rawuh wonten mriki panggonan kathah ingkang sampun kagungan putra, kathah ingkang sampun kagungan garwa, dan kita sebagai orang tua tentunya mesti kepingin anak putu kita sedaya menika dados anak putu ingkang sae. Lek jarene basane cara pondok pesantren kepingin anak putune dadi anak putu soleh solihah. Nggih mboten? Paribasan nuwun sewu. Wong tua natos nglampahi bapak iku biyen ndugal. Ibu iku biyen ndableke ora karu-karuan, tapi bapak ibu ora kepingin sampeyan dadi anak sing cilaka. Lak ngoten to? Senajan wong tua paribasan biyene gubet dosa ora karu-karuan, anake jelase kepingin didadekne anak sing manut nang wong tua tur agama. Sakmenika lek kepingin anak ki dadi anak sing soleh solehah, tugase wong tua piye carane wong tua ki dadi wong soleh solehah rumiyin.
Pertanyaan kula, kinten-kinten Bapak Ibu para biyodosina mantur para undangan. Kinten-kinten kita sedaya menika sampun dados sampun kalebet tiyang sepah ingkang soleh solihah napa dereng? Sampun napa dereng? Dereng. Sing nggarai dereng niki merga napa, Pak? Hah? Dereng saged nglampahi. Napa kok dereng saged nglampahi? Musim mudan. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Saumpami para pamirsa ingkang rawuh wonten mriki panggonan ingkang dipun wastani tiyang soleh solihah niku dos pundi Seneng Siska? Pripun to sing diarani tiyang soleh solihah niku pripun to? Ingkang nomor setunggal cirinipun ingkang dipun wastani tiyang soleh solihah ten lebete manah menika selalu iling imut terus dateng Gusti Allah. Lan napa kemawon anggen kita nglampahi napa kemawon Gusti Allah disalap nomor setunggal wonten lebete manah. Dadi Gusti Allah iki selalu ana ning jerone ati. Napa kemawon ingkang kita lampahi mboten pedhot-pedhot anggenipun iling dhateng Gusti Allah. Contone iling dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Paribasan badhe lelampahan napa kemawon mboten nate ninggal donga. Amargi kita ndonga menika nyekseni menawi kita menika emut dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Contonipun badhe dahar. Badhe dahar maos donga. Sak mantune dahar maos donga. Badhe nyare maos donga. Sak mantune nyare maos donga. Melebet jeding utawi jutul kali maos donga. Sak bibare siram maos donga. Pertanyaan kula Bapak Ibu, menawi badhe dahar menika tasik kemutan maos donga napa mboten? Hah? Tasik. Dongane pripun, Pak? Monggo dipun waos sareng-sareng. Ayo paribasan nisih iling ayo njajal. Kula kepengin mirengne Bapak Ibu maos donga badhe dahar sareng-sareng. Ayo Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Pinter tepuk tangan untuk ibu-ibu dan bapak-bapak. Alhamdulillah. Niku doa mau makan. Sakniki doa sesudah makan. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona wa ja'alana minal muslimin apa musyrikin? Oh muslimin. Aja diceluki tok to, Pak. Niku nuwun sewu. Dadi lek pancene tiyang menika kulino maos donga jelase apal. Nggih napa mboten? Nah, niki wau kinten-kinten tiyang 300 sing kula pirsani. Niki wonten mboten tiyang 300? Oh, luweh Pak nggih. Masya Allah luweh nggih, luweh lek diitung sak sandale siji-siji luweh. Nun sewu. Bapak Ibu ingkang rawuh wonten mriki panggonan menawi kula mirengne ingkang maos donga badhe dahar utawi maos donga sak bibare dahar, kinten-kinten paling sing maca iki wong 7 utawa wong 8. Tak nggih to? Bare ya misale durung apal ya rada lali. Panjenengan durung apal napa rada lali, Pak? Oh dereng apal. Lha niku nuwun sewu. Arepe nyare maos donga bismikallahumma ahya wa bismika amut. Bernyare maos donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Arepe mlebu jeding arepe ngising maca donga Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith.
bar metu teko WC maca donga alhamdulillahilladzi piye aku kok yo lali pisan lek ngene iki aniku dados maos donga paribasan nuwun sewu Pak panjenengan arep nyare maca donga kaya ngene wau kedawan mungguhe panjenengan dadi maca dongane singkat padat tur jelas pengen pirsa monggo diwaos diapali bareng-bareng engko lek arepe turu ning omah diwiwiti enjejel ditirokne Bismillahirrahmanirrahim munggah mudhun slamet niku donga menawi arepe turu paham Pak nggih dadi paribasan munggah nang amben karo mudhun teko amben niki ben dikai keselamatan karo Gusti Allah lek ora maca donga wedine munggah terus setruk lak yo medeni nggih napa mboten nah mula lek nggih dadi kadang dongane bapak karo anak niki wis beda anak lek kate turu bismikallahumma ahya wa bismika amut bapak lek katene turu bismillahirrahmanirrahim munggah mudhun slamet lho ya Allah, pramila Bapak Ibu ingkang kawula hormati, Gusti Allah dipun salap wonten lebete manah. Wiwit sakmenika dipun kulinakaken pripun carane kita saged nyontoni putra supados putra dados saged dados putra soleh solihah tiang sepah pertama kedah nyontoni dados tiang sepah soleh solihah. Tengere sing nomor setunggal Gusti Allah disalap wonten lebete manah. Dados napa kemawon kegiatan kita sedaya Gusti Allah disalap wonten lebete manah. Ampun kesupen zikir terus dhateng ngarsanipun Gusti Allah, nyebut terus asmane Gusti Allah. Senajan wonten lisan mboten ngucap ananging wonten lebete manah menika zikir terus dhateng ngarsane Gusti Allah. Insyaallah selamat dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Tetengere tiang soleh solihah ingkang nomor kalih inggih menika manut dhateng perintahipun Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kita sedaya dipun ciptakaken kalian Gusti Allah. Dadosi Allah ingkang nyiptakaken kula kalian panjenengan. Kudune kula kalian panjenengan saged matur nuwun dhateng Gusti Allah. Keranten Gusti Allah menika sampun maringi kathah nikmat. Gusti Allah sampun maringi kathah barokah. Gusti Allah sampun maringi kita sedaya sugeng ngantos sak menika menawi kita mboten saged manungsa ingkang saged matur nuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah niki kinten-kinten kebangetan napa mboten? Kebangetan. Gusti Allah kirang sae pripun? Gusti Allah kurang apik piye? Gusti Allah sampun maringi nikmat sak manten katahe, anane kita saged ngendikan, anane kita saged ambekan, anane kita saged melampah, anane kita saged mirsani, saged midhangetaken, saged ngunjuk, saged ngujeng menika sedaya berkat Gusti Allah. Nggih napa mboten, Pak? Rumaos napa mboten kinten-kinten. Kita saged ambekan sinten ingkang maringi Gusti Allah. Ambekane awake dhewe enak los iki ya merga Gusti Allah. Bayangne lho. Ning njaba kono kae isih akeh dulur-dulur sing ambekane rapati iso kaya awake dhewe, kenek penyakit sesek ambekan wis megap-megap. Lah wong lara watuk kaya ngono ae dodo wis ora karu-karuan. Sedangkan awake dhewe mbek Gusti Allah diparingi sehat kaya ngene kan kudune matur nuwun. Nggih napa mboten? Cara matur nuwune dhateng Gusti Allah pripun? Ngabekti saestu dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Tiang
ngabekti mboten namung percados kemawon kalih anane Gusti Allah mboten ananging nglampahi napa kemawon ingkang dipun perintah kalian Gusti Allah. Contone ingkang arupi sembayang. Menawi kita sedaya tesih angel, tesih ewet anggenipun nglampahi sembayang, berarti awake dhewe iki durung iso matur nuwun temenanan nang pengiran. Leres napa mboten? Niku. Dadi lek awake dhewe sembayang ae sik ora karu-karuan, kadang ora sembayang babar blas. Berarti isik durung iso matur nuwun nang pangeran. Awake dhewe isih dadi menungsa sing ngisin-ngisini. Wis dudu isin maneh tapi ngisin-ngisini. Mergo Gusti Allah sampun paring nikmat kados ngoten kathahe. Kita dereng patos dados menungso ingkang saestu, dereng ngabekti saestu dhateng ngarsanipun Gusti Allah, dadi awake dhewe iki isih dadi menungso sing ngisin-ngisini. Durung soleh, durung bisa takwa temenanan, ujute matur nuwun nang pangeran ae sik urung pati iso. Nggih to? Hinse. Mula kadang terlebete manah Pak nelongso estu menawi mirsani derek-derek ingkang salate keteteran gething boten. Boten gething blas ning nelongso tur mesakaken. Nggih mboten? Kadang sembayange keteteran mung mikir bondo donya. Lah nggih to? Nyambut gawe getu budal isuk mulih sore mergo mikir donya nganti nglalekne sembayang isuk wayahe subuhan jare mbae musim udan. Lah nggih to? Arepe nang jedinge kok ana ning jabane omah. Arepe nrobos serapayungan kok mundhak pilek. Akhire krana wedi pilek ora subuhan. Gek udane ora terang-terang. Nah. Wedi pilek ora wedi nang pangeran. Lah nggih to? Duhur inggih ngoten. Udane kecereng mlebu duhur mantun ngoten arepe nang jeding dalanan kok isih blethok wedi sikile kenek lempung rusuh kabeh ngentekne banyu akeh akhire ora sida sembayang duhur asar arepe nutukne sembayang asar kok kaya iki sengenge wis rada munjuk akhire ngungak kebonan asare isih ana ning tegalan wancine maghrib kait mantuk teko tegalan mergo rusuh kabeh adus nggethu ning jeding mahribe ilang lah nggih to nah bar mahribe ilang ngedepne isak mari adus mari rijek-rijek awak kok krasa enteng lungguh sila ning ngarepe TV kebabasan mripat kok abot ngantuk ram 5 waktu jangkep ora sembayang mergo nuruti repot nggih mboten lah menika dadose pancene yen Gusti Allah mboten disalapten lebete manah ingkang saestu kula kalian panjenengan sedaya menika tesih dados manungsa sing kurang ajar nang pangeran ora bisa matur nuwun dhateng napa ingkang Gusti Allah paringaken dhateng kita sedaya awake dhewe dikai ambekan gratis kaya ngene kadang isih kurang matur nuwune sambat tok kurang syukure dikei udan sambat yo ngalah Gusti kok nggih becik temen udan mboten terang-terang nggih mboten diparingi panas sambat terus wala Gusti kok panase kados ngaten rasane menawi medal dugi dalem sirah rasane kados meletek lho to wujude nganti sepriki sirah ya pacet bunder-bunder ora ana sirah meletek perkara srengenge mboten enten Ya Allah, pramila saking menika Bapak Ibu ingkang kula hormati,
ngabekti saestu dhateng ngarsanipun Gusti Allah menika sebagai wujud rasa matur nuwun kita dhateng ngarsane Gusti Allah. Mergane firmanipun Gusti Allah wonten ing lebete Al-Qur'an sampun jelasaken Bismillahirrahmanirrahim innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Innani anallahu satuhune ingsun iki Allah pangeranmu la ilaha illa ana sak jagat erat pramudita iki ora ana pangeran liya kejaba ingsun Allah fa'budni he sekabehaning manungsa mongko nyembah sira maring ingsun Allah wa aqimis sholata tata tertibe anyembah maring Gusti Allah jumenengno sira utawa nindakno sira salat 5 waktu ing saben-saben sedina sewengi li dzikri supaya rasa jatimu tansah zikir maring ingsun tansah eling maring ingsun tetep takwa maring Gusti Allah. Dadose sembayang menika aja mergo kepeksan ananging sembayang mergo kewajiban perintahe Gusti Allah ngilingi menawi kita sedaya menika ciptaane Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Nyobi sak menika kita saged mikir tuwa. Merganipun soalipun kathah tiyang ingkang namung tuwa yuswane ning jarang tuwa pikire. Nggih napa mboten? Akeh wong sing mung tuwa umure tapi ora tuwa pikire. Contone paribasan umur wis swidak 70 ananging ora tau mlebu nang masjid karo musala babar blas. Menawi ditakoni, sampean ra Jumatan Kang, wis wakil liyane utawa. Sampean ra mahriban Kang, alah yunah wis budal kok aku ya ora usah utawa. Saupami kados ngaten Bapak Ibu cobi sak menika sami-sami dipun angen-angen. Kula kalian panjenengan sedaya menika mboten urip saklawase wonten alam donya. Nggih mboten? Menawi kita mboten saged dados tiyang ingkang saleh, mboten saged dados manungsa ingkang takwallah. Lajeng sak wanci-wanci kita dipun pundhut kalian Gusti Allah, napa ingkang damel oleh-oleh dhateng pangeran niki kinten-kinten napa? Donya sing awake dhewe golek gethu budal isuk mulih sore ora kira digawe jaminan penak ning alam kubur. Nggih napa mboten? Nggih. Pangkat sing awake dhewe nguber metu teko omah pirang-pirangane taun demi nguber pangkat ora kira bakal menak ning jero kubur. Lah nggih to? Nguber bojo ayu, gandoli bojo ayu, nuwun sewu, sak ayu-ayune bojo sampeyan mati bojo ora kira gelem ngeloni ning kuburan. Leres mboten? Saumpami Pak nuwun sewu, saumpami mbae pun sepuh, maten-maten mbae mati dhisik, bojone ayu. Napa kinten-kinten bojone ngeloni ten kuburan? Mboten. Lha nggih, pramila saking menika sedaya manungsa menika mesti bakale mati. Lah ngoten to? Lajeng sangune mati menika dados manungsa ingkang takwallah. Ajrih manut dhateng ngarsanipun pangeran. Carane sing nomor 1 nglakoni sembayang. Lek awake dhewe sembayange ajeg, ngajine ajeg, posone ajeg, nang tangga kiwa tengen sae, nang sedaya manungsa sae, insyaallah mangke matine ya penak, uripe penak, nang alam kubure ya penak. Lak leres to? Pramila kita sedaya mboten kinten urip saklawase. Lah lek awake dhewe suatu saat dijukuk karo Gusti Allah tapi sik durung duwe oleh-oleh, sik durung duwe sangu, mari ngono awake dhewe ketemu karo malaikat madhep nang Gusti Allah ditakoni piye jawabe. Lah yo ingah-ingih plonga-plongo ning ngarepe malaikat. Nggih mboten? Pak, Bu, nuwun sewu.
Malaikat nyeh nekani manungsa nang jero kubur menika beda-beda cara. Menawi kula kalian panjenengan sae lelakune dugine malaikat nggih sae. Ning menawi kula kalian panjenengan ten alam donya mboten sae melelakune dugine malaikat nggih medeni mboten karu-karuan. Bledek sing kados ngoten Bapak Ibu, bantere kaya ngono luwih serem tekone karo malaikat. Malaikat ngluwi serem karo bledek kuwi. Mila Bapak Ibu ingkang kawula hormati, nuwun sewu. Kita mangke wonten alam kubur mboten wonten rencange Bapak Ibu. Mboten wonten sing belani kita, bojo ra melu, anak ra melu, bondo donya ora melu, tangga ora melu, pangkat ora melu. Sing melu sinten? Sing melu namung amal ibadah kula kalian panjenengan. Mula wiwit sak menika yen amal ibadahe ora didandani mulai saiki terus sing ngarepe gawe cekelan apa? Neng alam kubur nuwun sewu Bapak Ibu tidak senikmat di alam dunia kalau kita tidak melakukan ibadah ingkang saestu. Awake dhewe ning alam donya turu isih iso kasuran empuk, lak nggih to? Kasur empuk, bantal empuk, guling empuk, kemul empuk, bojo empuk. Empuk napa atos, Pak? Oh, lek pun tuwek atos. Jan wis ana ae mbae sing jawab atos lek pun tuwek fulu to. Ya Allah, ning alam donya serba empuk. Ning alam kubur ora kasuran, lak nggih to? Ora lemekan. Bantale mung gegeman lemah pinara pitu. Nggih mboten? Lemah bunder-bunder pitu digawe ganjel. Gawe bantale awake dhewe. Kasur empuk ora melu. Bojo empuk ora melu, Pak. Lah nggih to? Niku awake dhewe ning alam donya iso guyon sak koncoan, paribasan guyon cekakaan, jagongan nganti bengi. Bayangne ning alam kubur meneng dhewe mple. Sing ngancani semut, ngangkrang, kala jengking, ula, cacing, lho to. Kelabang. Ya Allah, kados ngoten niku. Ning alam donya adem isih iso kemulan, isih iso kelambenan kandel. Ning alam kubur kelambine tipis ya mung kain kafan ngono kae. Medeni sanget. Mula lek jarene wong Jawa awake dhewe lek api amal ngibadahe dadi menungso saleh salihah manut nang Gusti Allah, muga-muga yen mancine dipundhut kalian Gusti Allah padang dalane jembara kubure diterima amal ibadahe. Amin Allahumma amin. Sing medeni kuwi sing menungso ora gelem ngibadah nang Gusti Allah. Piye nasibe ning alam kubur? Pramila Bapak Ibu, menawi wonten tiyang ngilengne nang awake dhewe kongkon ngibadah, ayo awake dhewe manut tur matur nuwun ingkang saestu. Anane wong gelem ngilengne kuwi mergo open. Nggih napa mboten? Wong ngilengne ora oleh bayaran duit mboten. Ananging bayarane mangke hadiah wonten akhirat. Kalih Gusti Allah diparingi kenikmatan kagem sinten tiyang ingkang purun ngajak-ngajak marang barang keapian. Mugi-mugi kita sedaya kalian Gusti Allah saged dicatet niki sebagai amal ingkang sae. Amin Allahumma amin. Mula Bapak Ibu ingkang kawula hormati, saumpami dalu menika kula paringi pilihan. Panjenengan dalu menika manggon sedaya wonten mriki wonten pengaosan, Pak nggih. Wonten prapatan nika wonten gebyar jaranan. Kinten-kinten panjenengan ndereke pengaosan napa jaranan? Napa, Pak? Jaranan. Jujur temenan mbae jan jujur temenan. Jaranan iso hae iso kalap-kalap nggih napa mboten? Iso tungklik-tungkling lho.
Ya Allah, padahal neng ngarep kono mau ya wis diterangne lho. Tapi pilihane yo pancet ae. Mboten napa-napa, jaranan ora dosa mboten. Tak nggih to? Wong jaranan kuwi yo ajakane para wali to, nggih mboten? Ning kadang sak menika banyak disalahgunakan. Wali rumiyin mboten nate kalap, Pak. Wali rumiyin menawi jaranan mboten kalap. Ning niku bedane. Lah ngoten to? Anane saiki kadang disalahgunakan jaranan digawe kalap-kalapan nekakne setan. Menawi zaman rumiyin jaranan iki kabeh ana maknane dhewe-dhewe pakaiane. Lah nggih to? Badung ana maknane dhewe, terus sing krincing-krincing ana maknane dhewe, celengan ana maknane dhewe. Nggih napa mboten? Nah, pramila Bapak Ibu ingkang kawula hormati, seneng nang seni mboten napa-napa ning aja ninggalne perintahe pangeran. Mugi-mugi kita sedaya saged dipun ngapunten kalian Gusti Allah, Pak nggih. Ngamal ngibadahi muga-muga mbek Gusti Allah bisa dicatet, diterima saged menakne kita sedaya wiwit wonten ing donya ngantos dumugi akhirat. Mula lek jarene kanca-kanca nuwun sewu, saire napa niku namine jaman sakmenika sing lagi hit sanget niku kados ngaten. Jaka tingkir ngombe ngombe napa, Pak? Lek ora banter ora tak terus nih. Diulangi. Jaka tingkir ngombe dawete sing enak ngono lho, Pak. Dawete mek lurus dawet oh ya kurang enak to. Dadi mburine dikeki lengkok-lengkik ben seakan-akan awake dhewe tampil nang Indosiar ngono kae lho. Oke? Oke. Jaka tingkir ngombe dawet. Lah iso ngono lho. Anjejal. Ulangi maneh. Jaka tingkir ngombe. Wah, enak. Nganti ngopir-ngepir brengose katut lungguh lenggik ya. So dipikir marai tuku jadah nggone mbah wake wong ibadah selamat uripe wong ibadah selamat uripe. Amin Allahumma amin. Kinten-kinten purun mboten menawi dijak ngibadah. Purun pengajian ngene ngibadah. Lah nggih to? Sunat ngibadah, nggih mboten? Sembayang ngibadah, poso ngibadah, sungkem nang wong tua ngibadah. Ayo terusane, Nduk. Lia. Joko dudo mangan jajan. Jokone Ayo pundi? kanca padha. Sik. Jokone pundi, Joko? Oh, Joko. Nggih, nggih. Kuwi jenenge Joko. Ancen Duding ya ancene jenenge Joko ya bener to. Joko, ay bener iki Joko, iki Dudo. Lah pas to. Lah niki Joko asli, niki Dudo asli. Pundi? Oh, rondo. Rondo. Ayo Mbak Lia. Joko dudo mangan jajan. Ayo kanca padha pengajian. Mangan klopo ning jero guwa. Kirim donga kanggo wong tuwa. Kirim donga kanggo wong tuwa. Niku lho Pak. Wenak lho. Joko dudo mangan jajan, ayo kanca padha pengajian. Pengajian nyoleh jajan barang to. Mangan klopo ning jero guwa ora usah ditakoni. Lah napa ning mangan klopo kok ning jero guwa iku ngono parikan. Kirim donga kanggo wong tuwa. Kirim donga kanggo wong tuwa. Terusane Mbak Rani. Ayo. Saiki Mbak Rani rondo. Ayo Mbak. Mari ngene Mbak Enis rondo. Alhamdulillah Bu penyanyi kula niki rondo. Musisine duduk. Sapa ngomong daftar mau? Ayo Mbak.
Mas kamerai di zoom sing gawedhe. Engko tulisi Rani RD. Ayo, Nduk. Joko ganteng ngombe banyu kula. Joko ganteng. Jo sepaneng mundak cepet tuwa. Mangan jagung ning panggon ratan. Timbang linglung ayo pengajian. Timbang linglung ayo pengajian. Niku lho Pak. Enak e. Joko ganteng ngombe banyu kula sing jenenge Joko goyang guyu. Iya, ganteng lho e. Jo sepaneng mundak cepet tuwa. Lah niku lho Pak. Wis ora usah mikir nganti sepaneng cepet tuwa gare elek lho to. Mangan jagung ning panggon ratan. Timbang linglung ayo pengajian. Timbang linglung ayo pengajian. Enak napa mboten? Enak. Gantian saiki Mbak Enis Rondo. Ayo Mbak. Lek ono embel-embele nggarai isin. Ya, wayu-wayu tah rondoku. Mangan jajan bakpia pengajian ngundang ning Siska sepaket Siska nada penyanyi yo muda-muda ini yo muda-muda Diprotes karo sing ngisor. Jare sing ngisor penyanyi yo rondo-rondo. Kurang penak piye ngundang sis Kanada sak pariane yo lek jarene arek-arek mangan jajan bakpia pengajian ngundang ning Siska sepaket karo sis Kanada penyanyine yo janda-janda. Ayo jajal paringi Joko Tingkir. Mas Joko sing goyang Pataya. Ayo. Tarik sis. Dipikir marake mumet tuku jadah anggone mbah wake wong ibadah selamat uripe wong ibadah selamat uripe salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Joko duda mangan jajan ayo kanca padha pengajian mangan klopo ning jero guwa kirim donga kanggo wong tuwa kirim donga kanggo wong tuwa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Joko ganteng ngombe banyu gula Jo sepaneng mundak cepet tuwa mangan jagung ning panggon ratan timbang linglung ayo
ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Sampun napa terus, Pak? Terus. Mboten siyos ngantuk? Mboten. Buyar jam pinten mangke, Pak? Jam kalih. Mboten napa, Pak? Ngantos jam 2 mungkin panjenengan lungguh sing nganteng ten mriki mboten napa. Ya. Mboten napa-napa, kula jam 11 mulai. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dados niku ten pundi-pundi kula ngaos Bapak Ibu dalem boten napa nggih boten sayah-sayah anggenipun ngajak dateng sederek sedaya, ayo to awake dhewe iki wis tuwa. Lah nggih to, umur tambah dina ora tambah dawa, ananging umur tambah dina iki tambah cendhek, tambah nyedheki mati. Yen awake dhewe ra gelem sembayang, awake dhewe ra gelem ngaji, awake dhewe ra gelem nyontoni anak putu dadi wong soleh solihah. Lah terus menawi awake dhewe dipun pundhut kalian Gusti Allah, piye nasibe awake dhewe? Mula yen kepingin duwe anak soleh solihah, sing pertama wong tua kudu bisa nyontoni dadi wong tua soleh solihah. Tandane kala wau ingkang ten ngajeng dalem terangaken ten lebete manah nyalap Gusti Allah nomor setunggal, ingkang nomor kalih monggo manut dateng perintahipun Gusti Allah. Terus tetengere tiyang soleh ingkang saklajengipun Bapak Ibu inggih menika cinta tresno dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Saumpami wonten sederek ingkang tanglet Kanjeng Nabi Muhammad menika sinten ning Siska? Kanjeng Nabi Muhammad menika utusanipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad menika manungsa ingkang paling sampurna, manungsa ingkang paling sae saalam donya. Mila amargi Kanjeng Nabi Muhammad menika manungsa ingkang sae, manungsa ingkang sampurna, Kanjeng Nabi Muhammad dipun dadosaken panutan pancene sing leres menika tiyang ingkang sae. Mula awake dhewe pelajaran buat kita semua, awake dhewe menika lek nyonto nang wong sing apik. Lak ngoten to? Nyonto nang barang sing apik ben awake dhewe iso ketularan apik. Saumpami Mbah, Bapak, Ibu, panjenengan nderek rencange dateng peken mlebet ten tokone Gondo Arum. Pirsa Gondo Arum? Napa Gondo Arum, Pak? Nah, minyak wangi. Mlebet ten toko Gondo Arum. Senajan panjenengan boten nderek tumbas, ananging rencang panjenengan nyicipi nyemprotne Gondo Arum, panjenengan nderek ambune wangi senajan ora melu tuku. Nggih napa mboten? Semanten ugi menawi kita sedawa nyedheke nang wong apik, melok gembule nang barang keapian, senajan awake dhewe mbiyene paribasan tau dadi wong ora apik, tapi saiki lek melu ngintil buntut nang wong apik, insyaallah ketularan apik. Amin Allahumma amin. Benten malih saumpami Pak, jenengan sedina tet menyang ndek jerone kandang sapi, HP-an mergo golek sinyal, metu teko kandang sapi ambune tletong. Nggih napa mboten? Lah nggih. Sedina tet meneng ning kandang sapi, metu teko kandang sapi mambu tletong. Mergo menenge ning kandang. Semanten ugi saumpami kita sedaya mboten nderek-nderek lelaku ingkang mboten sae. Ana kancane omben paribasan melu manut ning kono, manut grubyuk,
jagongan tur sak liya-liyane. Awake dhewe ra melu ngombe, awake dhewe ra melu niliki, awake dhewe ra melu nyicipi, tapi lek melu sak grombolan yo kenek dadi rasanan pisan. Kene mboten? Senajan ora nyicip, senajan ora melu ngombe, tapi lek campur tukang ngomben yo jenenge awake dhewe melu katut telek pisan. Leres napa mboten? Leres. Lah niku sakniki awake dhewe kepingin gembul sing pundi? Gembul sing sae napa gembul sing mboten sae? Lek gembul sing sae awake dhewe ya insyaallah apik, gembul sing mboten sae ya resiko awake dhewe jenenge katutur apik. Lah ngoten to? Nah, mila nuwun sewu tetengere tiyang soleh-solihah sing nomor 3 kala wau cinta saestu dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Ndereki napa ingkang dipun lampahi kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Keranten Kanjeng Nabi Muhammad menika paling sae ning manungsa sak alam donya. Kanjeng Nabi Muhammad menika panutan, monggo diturut ingkang saestu. Kersane napa? Kersane kita sedaya menika menawi benjang saged angsal pitulunge Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu nuwun sewu. Contone Kanjeng Nabi Muhammad menika piantun ingkang sae. Kanjeng Nabi Muhammad piantun ingkang sabar. Kanjeng Nabi Muhammad boten nate ninggal sembayang. Lek awake dhewe pancene cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad yo awake dhewe ayo belajar dadi wong sing ra tau ninggal sembayang. Kanjeng Nabi Muhammad tiange jujur. Lek awake dhewe isih seneng ngapusian berarti isih durung cinta temenan nang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad tiange sabar. Lek awake dhewe isih seneng ngamukan berarti durung cinta temenan nang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ra tau ngapusi. Lek awake dhewe paribasan isih seneng ngapusi berarti urung cinta temenan nang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad tiange legowo. Lek awake dhewe kadang isih grundelan berarti urung cinta temenan nang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad tiange seneng sedekah. Lek awake dhewe isih dadi wong medhit berarti durung cinta temenan nang Kanjeng Nabi Muhammad. Niku lho. Kanjeng Nabi Muhammad menika ahli sedekah, Pak. Napa Kanjeng Nabi Muhammad kok ahli sedekah? Masya Allah Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Awake dhewe lek gelem sedekah karo barang keapian insyaallah niki kare Gusti Allah dipun ganti berlipat ganda. Amin Allahumma amin. Niki lho. Dadi jenenge wong sedekah iki ora malah ngentekne donyane awake dhewe, sing sapa wong sing sregep sedekah insyaallah mangke kalian Gusti Allah digrojok, diganti dengan yang berlipat-lipat. Mula pesen kula dateng dulur-dulur mriki sedaya, ayo awake dhewe dadi menungso sing sregep sedekah, aja dadi menungso sing gegem, aja dadi menungso sing mleki, aja dadi menungso sing pait, aja dadi menungso sing gambir. Aja ngomong Blitar rae nak akeh wong Blitar nang kene. Aja dadi menungso sing gambir bermanjing kulon. Hah? Blitar lho Pak. Padahal neng kene daerah kene yo akeh kok wong gegem. Niku Kanjeng Nabi Muhammad remen sedekah. Bahkan Bapak Ibu nuwun sewu, kala nika Kanjeng Nabi Muhammad ketika piyambakipun gerah, Pak nggih. Saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad gerah menika Kanjeng Nabi Muhammad nates nitipaken arta dhateng garwane. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad gerah, arta ingkang dipun titipaken dhateng garwane menika dipun tangletaken. Nah, garwane tanglet, napa Kanjeng Nabi jenengan kok nangletaken arta ingkang panjenengan titipaken ten kula? Kanjeng Nabi jawab, keranten arta ingkang kula titipaken dhateng panjenengan badhe kula pundhut, badhe kula paring-paringaken dhateng fakir miskin, dhateng yatim piatu, dhateng duafa, dhateng janda-janda lansia. Kersane mangke saumpami kula sampun dipun pundhut kalian Gusti Allah dalem sampun boten kagungan numpuk bondo donya. Lho niku lho, Pak. Dadose paribasan awake dhewe duwe bondo donya sadurunge awake dhewe dijukuk karo Gusti Allah, ayo padha disedekahne. Paringne fakir miskin, paringne yatim piatu, paringne duafa, paringne janda-janda lansia, paringne tempat-tempat tempat-tempat ibadah
damel bangun masjid, musola, pondok pesantren, madrasah, dalan, kuburan dan sebagainya niku damel celengane awake dhewe. Lek awake dhewe sregep sedekah, Masya Allah Gusti Allah menika grojok ganjaran menakne awake dhewe wiwit wonten ing donya ngantos ing jerone kubur, Pak. Dadi niki wonten hadise Bapak Ibu. Wonten hadise tentang wong sing gelem sedekah, tentang wong sing gelem amal. Menika nuwun sewu, idza mata benu adama ing qata amaluhu illa min salas. Shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'u lah. Lho niki sambung malih dateng pembahasan ten ngajeng. Dadi nuwun sewu, menungso kuwi lek mesti lar donya ora bisa golek ganjaran teko sembayang, teko ngaji lan sak liya-liyane. Ananging telung perkara sing bisa menakne menungso. Telung perkara kuwi napa kemawon nuwun sewu. Sing nomor 1 amal jariyah. Dadi amal jariyah niku Pak Masya Allah. Dahsyatnya amal jariyah ganjarane Bapak Ibu. Ning alam donya awake dhewe dijamin nikmate karo Gusti Allah, ning jero alam kubur awake dhewe dijamin nikmate karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Iku. Mula dalem sampun matur kados ngenten. Kinten-kinten tetep arepe dadi wong medhit apa dadi wong luman? Tetep dadi wong medhit napa luman? Luman. Intine loman dalam hal kebaikan. Saumpami nuwun sewu Bapak Ibu, ning kula niki pengen sedekah tapi ra duwe duit nuwun sewu. Sedekah niki mboten namung arupi duit mawon. Panjenengan paribasan mboten nyepeng arta, panjenengan kagungan dedaharan, duwe mbote didang, duwe gedang didang utawa digodhog, duwe pugung didang, mari ngono diparingne disalap wonten piring, diparingne tangga, kuwi jenenge ya sedekah. Paribasan ora duwe mbote, ora duwe pugung, ora duwe gedang, duwe banyu putih dideleh ning ceret, dileh ning pinggir rembong, wedi ana wong ngelak, liwat ngombe, iki jenenge ya sedekah. Paribasan kula dedaharan mboten kagungan, tapi kula kepengin sedekah nggo tenaga, Pak. Ana acara pengajian ngrewangi gawe terop, ngewangi gawe panggung utawi rijek-rijek nang dalan, iki jenenge ya sedekah. Gugur gunung ning kuburan niku jenenge ya sedekah. Kerja bakti ning dalan niku jenenge ya sedekah. Saumpami wonten pertanyaan ngaten malih, Neng, kula niki lho asline nggih kepingin nderek-nderek ngoten niku, tapi awak kula sampun boten kiyat. Saumpami awak kula mantun kenging sakit, kula sedekahe pripun? Nuwun sewu Pak, sedekah nganggo donga nek kanggo barang keapian kuwi jenenge ya sedekah. Baru lek ndonga ae ora kuat kuwi kudu didongani, ditahlili. Lah nggih to? Nggih, mangkane wong sedekah niki mboten namung aku iki kepengin sedekah tapi ora duwe duit, mboten. Duwe panganan lha sedekah, panganan ora duwe melu rewang-rewang iki jenenge sedekah. Awak ora kuat lho ndonga nganggo tenaga ora kuat ya nglewangi nganggo donga tur bantu mikir, iki jenenge ya sedekah. Pramila mumpung kita sedaya tasih diparingi sugeng kalian Gusti Allah, nuwun sewu. Monggo wiwit sak menika niku dipun lampahi kados hadise Kanjeng Nabi kala wau sing menakne awake dhewe ning alam donya nganti alam kubur sedekah. Terus ilmu sing manfaat, jebule sing nomor 3 keterangane padha persis ingkang kula aturaken ten ngajeng kala wau, anduweni putra sing soleh solihah. Lho niki lho Pak. Cocok to? Sambung to? Nah, sambung. Lek kepingin awake penak ning alam kubur akhirat sing nomor 3 hadise Kanjeng Nabi niki mau sing nomor 3 duwe anak soleh solihah. Kula aturne ten ngajeng lek kepingin duwe anak soleh solihah wong tuane kudu bisa nyontoni dadi wong tua sing soleh solihah. Anak elek wayahe Jumatan dikongkon budal nang masjid, bapake ya kudu ndisiki budal nang masjid.
Ojo anake dikongkon budal tangane ndudeng mripat mendelikan bapake ning omah mung sedal sedil rokokan sigang ra budal-budal. Wonten mboten tipe tiang sepah ingkang kados ngaten? Hah? Kathah. Menawi kathah tiange napa nggih wonten ten mriki? Sing pundi? Ya Allah, niku lho Bapak Ibu. Kadang pancen tesih kathah sanget. Wong tuwa ngongkon anake budal, budal Jumatan, budal tahlilan, budal ngaji. Wah, makne ning omah ndoprok ning ngarepe TV. Wakeh, Pak. Lah nggih to? Nggih. Kadang yang ngono akeh tok dibaan, akeh tok wakil tahlilan, makne ning omah HP-an ora mari-mari lho. Pake yo ngono, akeh nak ndang budal ngaji nak, bapake mung sedal sedil karo jigang ning omah ra budal-budal. Ya Allah, nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Sakmenika donyane sampun tuwa, Pak. Nggih mboten? Zamane iki wis tuwa. Banyak musibah terjadi di mana-mana. Napa malih sakmenika mulai perang malih Indonesia melawan Australia. Lek sampai peperangan membabi buta, moro-moro teko Australia ngebom neng Blitar, ngebom neng Bermanjing Kulon, piye nasibe awake dhewe? Napa? Lah nggih merinding to, Pak. Sing merinding pinggir pundi, Pak? Lah niku lho. Jenenge patine menungso Gusti Allah menika ora mboten maringi kabar dhateng kula lan panjenengan sedaya. Lah nggih to? Menawi tesih emut kala winginane kejadian wonten Kanjuruhan 1 Oktober 2022. Kathah ingkang mangkat sehat, pangsule do mati kabeh kaya ngono kuwi. Sinten sing nyono to? Nggih mboten? Budal ayu-ayu, budal ganteng-ganteng, budal keren-keren, awake gagah, ayu, rambute abang sumringah. Mulene mripate bengep kabeh wis ora karu-karuan tur ora duwe nyawa. Sinten sing nyono? Ya ngono kuwi Gusti Allah yen mundhut nyamane menungso. Ora kabar-kabar, ora sangkan-sangkan. Mula kula kalian panjenengan sedaya mumpung isih diparingi nyawa, ayo dong ibadah sing temenanan. Apik nang dulur, apik nang tangga, apik nang kanca, tur apik nang Gusti Allah. Niku lho. Hati-hati, Pak. Zaman wis tuwa ki diarani zaman edan. Luweh begjolan untung wong sing waspada lan ngati-ati. Mature mbah kula kala rumiyin almarhum mbah kula menawi matur dhateng putra-putrinipun, matur dhateng putra wayahipun, ati-ati nak. Esuk iki bakal ana zaman sing jenenge zaman edan. So iki yen zaman wis akhir sampeyan titeni panjenenganipun almarhum mbah kula nate matur kados ngaten. Sampeyan titeni Surabaya bakalan dadi segara. Nyatane Surabaya sampun disiki lapindo. Nggih napa mboten? Kediri bakalan dadi kali. Banyune wis padha munggah. Nggih napa mboten? Lah niku dadose kula kalian panjenengan kedah ngatos-atos. Zaman edan sing ora melu ngedan jarene ora keduman. Lah nggih to? Mula leres mboten? Ora melu ngedan jarene ora keduman, mangkane urip iki ibarat kaya wong nang pasar, Pak. Panjenengan saking dalem mangkat dateng pasar. Iki ora ana ceritane wong teko omah budal nang pasar, meneng ndek pasar sak lawase niki mboten enten. Jelas mesti wangsul dateng daleme piyambak-piyambak. Nggih napa mboten? Urip ten alam donya nggih ngaten. Kula kalian panjenengan sedaya mesti bakal wangsul dateng asalipun piyambak. Mboten kinten kula kalian panjenengan sedaya urip salawase dateng alam donya mboten kinten. Mula paribasan dandang gulane maturi mbah kula niki kados ngaten. Urip iki ning donya tan lami. Urip ning donya ora suwe. Umpamane cepeng menyang pasar tan langgeng ning pasar wae. Monggo kalih kacange dipun ketemili monggo. Kaya ndelok wayang lho, Pak. Panjenengan diparingi dandang kula kados ngaten langsung madhep nang ngarep tur mripate rada amba. Cocok nggih, Pak nggih. Tan wurung nuli mantuk mring wis maneh asale
uni. Sing muni iki sing apa to? Oh Mas Rido. Ing mengkoca samar sangkan paranipun. Aja suwe-suwe sepasine le. Ing mengko padha weruwa yen asale sangkan paranduk ing uni aja nganti kesasar. Terus Pak, enak apa maneh jenengan kalih nyeruputi kopi enak. Kan kari ngrungokno karo silo, enak. Neng dukur ya karo kepanasan ya kecutur sembarang. Wis ana kopine urung le. Oh sampun, rokoke sak wis urung. Sampun, oleh piro? Urip ning donya tan lami, urip ning donya ora suwe. Umpamane jebeng menyang pasar kaya budal nang pasar tan langgeng ning pasar wae, ora kira meneng ndek pasar tok. Tan wurung nuli mantuk pring wis mane asale uni mesti bakal mulih ning omahe dhewe. Ing mengko aja weruh yen asale sangkan paranduk ing uni aja nganti kesasar. Selama urip ning alam donya, ayo dong lakoni urip sing genah. Aja nglakoni urip sing kakean polah. Aja nglakoni urip sing kakean tingkah, bene uripe barokah. Niki lek diterusne cara pewayangane kados ngaten. Ing samangkya sigeg kantya kang winursita keparenga si kecil mungil ngudyar gagasan Tuk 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 tuk. Kok kaya mie ayame Pak Di ngono to? Sing duwe omah iki juragan mie ayam dan pentol. Jenenge Pak Di. Dadi kowe lek tuk-tuke ra genah malih madani tuk-tuke Pak Di. Pak Di tol piye to? Pak Di pentol. Wah betul. saperdata pitana anenggih pundi to kang kaika adi dasa purwa. Tuk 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 tuk. Ayo ulang, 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 ulang. Hing samangkya sigeg kantya kang winursita keparenga si kecil mungil ngudyar gagasan Bakso, Pak. Bakso. Iki sing ning ngarepe dhewe iki wong Blitar kabeh lho, lek kowe aja ngisin-ngisini lho, Le. Sing genah, sing genah. Ngite ngene iki ya malah ora payu nang Blitar lho. saperdata pitana anenggih pundi to kang kaika adi dasa purwa. Iku mie ayam. Eka sawiji adi luwih dasa 10 purwa wiwitan. Wis ora usah nggae iku wis ora usah. Kandhanono Pak Di potong bayaran. Wiwitan ingkang kacariosaken senadyan to kathah titahing Hyang Maha Kuwasa kang kasangga pertiwi kasumengan ing angkasa. Cocok. Terus wayangan apa pengajian, Mbak? Pengajian campur wayangan ngaten. Niku Bapak Ibu ingkang kawula hormati nuwun sewu. Menawi kula kalian panjenengan sedaya mboten ndereki perintahe Gusti Allah, hati-hati. Hati-hati. Sumber mancing kulon Blitar cedhek karo ngliyep. Lah nggih to? Cedhek karo Jala Sutra. Lembek Gusti Allah digawe Jala Sutra tur ngliyep mutah nandi maneh parane. Merga Jala Sutra karo ngliyep adoh teko gondang legi. Hah? Ngeden-ngeden yo ora to. Wedi to, Pak? Oh, merwinding. Bolak-balik Pak iki cerita merinding, tak takoni sing merinding pinggir endi ora didodoi lho to. Lah nggih to. Jala Sutra ngliyep karo Gusti Allah digawe ting mutah lho nanti maneh playune.
biar kondang lagi aman. Munggah soalnya. Hah? Lha sakniki paribasan nuwun sewu. Semeru Bromo mbledos mutah biar kondang lagi keliwatan. Hah? Iya, amblas teko dhisik nang Bermanjing Kulon karo Blitar. Ya Allah niku lho. Dadi lek Gusti Allah maringi kados ngaten, awake dhewe siap gak siap ya kudu siap, nggih mboten? Nah, lah terus lek awake dhewe ra ibadah terus piye? Dadi mila kula kalian panjenengan sedaya ayo padha ditata ibadahe ingkang saestu. Ngilingi niku zaman wis tuwa. Mula ayo kanca padha sing waspada takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang saestu. Merga bapak-bapak ibu-ibu menawi kula kalian panjenengan takwa saestu dhateng ngarsanipun Gusti Allah menika nyertani dhateng tiyang ingkang takwa. Amin Allahumma amin. Ten Al-Qur'ane jelas firmane Gusti Allah bismillahirrahmanirrahim. Wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wattaqullaha lan padha takwa sira kabeh maring Gusti Allah. Wa'lamu lan weruh sira kabeh annallaha ma'al muttaqin. Satuhune Gusti Allah kuwi nyertani utawa barengi maring wong kang padha takwa. Lak remen to disertani kalian Gusti Allah. Remen dibarengi kalian Gusti Allah. Mendai Pak. Awake dhewe urip ten jerone barokahe Gusti Allah mendai penake kaya ngopo. Mula ayo padha nglakoni urip sing temenanan sing genah. Ayo padha nglakoni urip sing waspada soale zaman sakmenika akeh manungsa sing angkara murka. Mula serene saire yo para kanca sing waspada merga donyane iki kaya wis tuwa. Akeh manungsa angkara murka mula yo manut mring dawuhe ulama. Duh zamane wis beda diaturi ngaji kok jarene kuna diaturi salat malah rati bola ilingono yen donyamu rasa pira duh kok ngono mbok jebule cilaka merga uripe ramanut mring ulama prayogane becik manut wae dene sok yen mati ben gampang sekarang ayo Cak.
Allahumma sholli ala Muhammad. Pak sing mirsani nganti mantuk-mantuk tangane nganti melu ngendang ning ngarep. Remen to Pak yen diparingi campur sari kados ngaten. Nggih. Tetep lanjut. Lanjut. Nggih kalih jagongan Pak nggih. Niku Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Niki wau sampun dalem ceriosi kados ngaten. Dados ngaji ten ngajeng mulai ten ngajeng ngantos niki wau ngelingne awake dhewe supaya wong tua bisa dadi wong tua soleh solihah ben anak putune dadi anak putu sing soleh solihah. Menawi sampun kepireng kados ngaten, kinten-kinten tesih bedhe tinggal sembayang napa mboten? Sembayang nggih Pak nggih. Mergo kados ngaten Pak. Wong kuwi lek sik gelem tinggal salat, wong kuwi lek sik gelem ninggalne sembayang, sok yen mati bakal dikalungi ula ning jero kuburan. Mboten guyon niki mboten guyon Pak. Dados ten lebete kitab salah setunggaling kitab namine kitabe Duratun Nasihin niku dipun terangaken wong kuwi yen wis mati, wonge ora gelem sembayang sok yen mati bakalan kalungan ula. Duratun Nasihin wonten cerita mayit kalungan ula Niku lho Pak. Salahe napa? sebab salah ora kerasa mayite salah telung perkara Niki napa? Sing nomor setunggal. kerungu adzan ora gelem teka salat jamaah rada kapeka saking repote ngurusi donya salat jamaah ora No, lho niku lho Pak. Repot ngurusi donya nganti orang ngilingi pangeran sok yen mati bakalan kalungan. Ulo niki medeni lho Pak. Medeni estu ya Allah. Pramila nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Lajeng tetengere tiyang ingkang soleh solihah sak mantune manut dateng Gusti Allah, cinta dateng Rasulullah, tetenger lintune niku pripun? Tetenger lintune inggih menika dados anak ingkang purun ngabekti saestu dateng tiyang sepah tur mara sepah. Tiyang sepah wong tua kuwi ana sing ngarani lek jarene wong Jawa wong tua kuwi ibarat Al-Qur'an amoh. Nggih mboten? Sak amoh-amohe Al-Qur'an kudu dijaga. Sak amoh-amohe Al-Qur'an kudu dicekel sing temenanan, aja nganti kelangkaan. Wong tuwa ya ngono. Wong tuwa iki hormatana, wong tuwa openana, tur aja pilih-pilih antara wong tuwa karo maratuwa, sebab kuwi padha karo wong tuane awake dhewe kabeh. Nggih napa mboten? Yen awake dhewe kepingin uripe mulya, uripe ora bakal cilaka, pertama hormatono wong tuamu, sopanana maratuwamu, ayo padha dadi anak sing bisa ngabekti marang wong tuwa tur maratuwa. Niku lho. Dadi paribasan nuwun sewu. Ana maratuwa teka ora usah incang-inceng kandha nang bojone. Sapa to Dik kok inceng kalo makmu teko. Lho. Lek makmu apa ya ora makmu pisan. Nggih napa mboten? Dadi aja pedhot-pedhot awake dhewe ben dinten menika njaluk donga nang wong tuwa. Mak, dongaaken kula nggih. Mugi-mugi kula diparingi panjang umur, barokah, saged nyenengne jenengan. Lah nggih to? Wong tua pundi kemawon ketika anak sukses wong tua ora bakal njaluk donyane anak nggih mboten wong tua ngerti anak sukses wis senenge ora karu-karuan lha nggih to wong tua ora kira njaluk ijol oleh gedhekne anak ora kira lha nggih to wong tua wis ora mikir nyekolahne anak entek pirang-pirangane yuta kadang nganti ngedolno sawah kadang nganti ngedolno sapi mung mergo kepingine anak dadi sukses lak ngoten to ketika
anak wis sukses nuwun sewu. Wong tuwa ora butuh apa-apa teko anak, wong tuwa mung butuh anak dadi anak sing ngabekti marang wong tuwa. Iku wis cukup. Nggih mboten? Mula ayo padha dadi anak sing tahu diri marang wong tuwa. Nuwun sewu. Dongane wong tuwa kuwi diijabah karo Gusti Allah. Ketika tiang sepah sugeng, aja prei-prei jaluk dongane wong tuwa loro. Aja nganti nglarani atine wong tuwa loro. Sebabe napa Bapak Ibu, ati-ati lek nganti atine wong tuwa iki lara. Ati-ati dongane wong tuwa manjur. Dongane wong tuwa diijabah karo Gusti Allah. Anane awake dhewe dadi menungso kaya ngene pertama barokah dongane wong tuwa. Mergo yen nganti ana anak sing maneni wong tuwa ati-ati walate wong tuwa iki medeni. Nggih mboten? Nggih. Dadi menawi kula kalian panjenengan sedaya saged ngabekti dhateng tiyang sepah kalih, saged ngabekti dhateng mara sepah, insyaallah uripe awake dhewe dimulyakne karo Gusti Allah. Tapi yen awake dhewe maneni wong tuwa, maneni mara tuwa, ati-ati. Wong tuwa kuwi malati. Paribasan nuwun sewu, tiyang menika menawi sampun sepah, pancen tingkah menika balik malih kados cah cilik. Nggih mboten? Carane awake dhewe ngedepi pripun? Belajar dadi menungso sing sabar. Soalipun Bapak Ibu tiyang sepah menika kirang sabar pripun oleh ngrumat awake dhewe. Rumiyin mulai tasih wonten lebete kandungan ngantos awake dhewe medal dadi bayek nganti gedhe. Lah nggih to? Sakmenika gantian kula kalian panjenengan sedaya piye carane ngrumat wong tuwa, piye carane momong wong tuwa. Wong tuwa ora ana kesel ngrumat awake dhewe sik cilik, awake dhewe ya belajar aja dadi menungso sing kesel ngrumat wong tuwa. Ben napa? Ben awake dhewe menika uripe dipenakne karo Gusti Allah. Nah, di antara tanda-tandane wong saleh salehah inggih menika ngabekti saestu dhateng tiyang sepah kalih, ugi dhateng mara sepah. Ampun pedhot-pedhot jaluk barokah wong tuwa loro. Ketika tiyang sepah sampun tilar donya, awake dhewe aja pedhot-pedhot bendina ndongakno wong tuwa loro. Kirimi Fatihah ben dinten, jalukaken ngapunten dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Muga-muga wong tuwane padang dalane jembar kubure, diterima amal ibadahe. Lek anak saleh salihah, anak iso ngaji, anak sembayang jeben, wong tuwane nikmat ning jero kubur. Tapi lek anak dikongkon ngaji ra gelem, anak ra gelem sembayang, saaken nasibe wong tuwa nang jero kubur. Nggih mboten? Sakmenika bayangne. Anak iso ngaji, wong tuwa mati, anak bendina iso ngirimi donga. Tapi lek anak ora iso ngaji, anak ra gelem sembayang, sinten sing ngarepe ngirimi donga? Wonten sing jawab, tangga paring gelem ngirimi donga mek nganti 7 dina. Lah nggih to? Iku wae lek jajane rada enak. Gelem budal. Kadang lek ora ana panganane, tangga ya ora gelem budal. Tapi lek anak ra mikir ana panganan, ra mikir ganok panganan, lek jenenge anak saleh salehah, sembayang ajeg ngaji ajeg, jelas lek wong tuane dipun pundhut kalian Gusti Allah, gelem ndongakne wong tuwa loro kelawan manah sing ikhlas. Mugi-mugi kita sedaya saged kalebet dados putra ingkang saleh lan solihah. Carane piye? Perintahe Gusti Allah ayo do dilakoni kabeh, larangane Gusti Allah ayo do ditinggalne kabeh. Ngilingi kala wau ten ngajeng zamane wis tuwa. Donyane sampun sepuh. Sudah terjadi musibah di mana-mana. Akeh kedadean-kedadean kaya ngono kuwi. Lek awake dhewe mulai saiki ora hati-hati sing temenanan, molimo ora ditinggalne terus mangke piye nasibe. Mula mulai sakniki larangane agama main, maling, madat, madon, minum, ayo ditinggal sing adoh. Saumpami nyang nang buwuan nang kono wis bengi kok disediani ciu saumpama panjenengan ditawani kalih rencang dideleh nang napa namine Pak gelas cilik niku napa namine seloki mergo sampean ra penak nang kanca sampean ora iso nolak paribasan wong jenenge ngerti-ngerti haram kok ora iso nolak lah nggih to
Masih yo paribasan api o kanca kaya ngopo lek diparingi barang haram ya awake dhewe kudu iso nolak wong barang haram kok diguyupi. Padha karo mang ning ngarep kepingin campur gondo arem apa kepingin campur teletong. Lah nggih to? Nah, mila nuwun sewu, molimo ayo kabeh padha ditinggalno. Soale napa? Ciyu tur sak liya-liyane kuwi ora malah nggarani urip mulya nanging malah nggarai urip cilaka. Lah ya bener jare Mbah Waljinah kae, aku wis kandha ciyu marake cilaka. Lah ngoten to? Aku wis matur ngibadah laku lan jujur. Janganti lali nenuwune marang Gusti. Salat ditindake dilereni maksiate. Ayo pisan Kas ndang mudun. Hah? Nduh, kurang. Terus, Pak. Yuk ndang nanggap dhewe-dhewe to. Ayo Mas Joko. Ayo Mas. Wis kandha siu marake cilaka. Aku wis matur ngibadah laku lan jujur. Jangan lali nenuwune marang Gusti. Salat ditindake dilereni maksiate. Alhamdulillah para piyada sineman para tamu undangan saged kempal wonten ing mriki panggonan. Mugi-mugi hajatipun Bapak Suyadi sakeluargi dipun trami kalian Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya ingkang rawuh wonten mriki panggonan dipun sepura dosa-dosanipun. Mugi-mugi kita sedaya saged nambah keimanan lan ketakwaan kita dhateng ngarsanipun Gusti Allah, saged dados manungsa ingkang istiqomah anggenipun ibadah, saged dados manungsa ingkang ngabekti dhateng tiyang sepah kalih, anak putune dadi anak putu sing saleh-salehah, diparingi rezeki sing turah luweh, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, dipun kabulaken sedaya hajat-hajatipun. Amin Allahumma amin. Matur nuwun kepada semua kru dari 35 dari Siskanada Multimedia, para piyada sinoman sedaya, para tamu undangan juga kru dari Siskanada. Matur nuwun sanget. Alhamdulillah acaranipun berjalan dengan lancar, ampun kesupen. Matur nuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Carane ayo padha ngabekti sing temenanan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, monggo acara wonten ing dalu menika dipun tutup kalian maosan donga. Mugi-mugi kita sedaya dipun tebihaken saking balak tur musibah. Pak nggih, muga-muga dipun paringi keselamatan, kebahagiaan, kebarokahan donya akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin akhlaqana wa wasi' arzaqana wa qdi hajatina ya Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ighfir wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna wa illam taghfir lana lanakunanna. Rabbana hab lana wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana wa akhirina wa ayatan minka warzuqna
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad